Cek. Parah. Gak iso. Laker macet parah, gak bisa gerak. Pak niki coba nang sedawa macete gara-gara lakren apa kobong lah. Kene wong eta kok gak ngerti sik lho. Bisa jawab. Dan iki ora iso mubeng. Tak muter, rasa muter iki. Lah kere tak nganu kok. Nunggu sih ora kok. Apa ndak ada. Jenengan IC Innova gak ada, Pak? Innova.